Eh, butuh alasan. Iya. Sinten panjenengan? Ya aku kang diarani pepatih ana ing Kabuk. Ana ing kawibawan kene iki. Aku kang diarani pepatih buta. Ngapuntene kula mboten ngenali panjenengan dalem. Ya. Iki ngono, iki dina aku kautus dening Sang Prabu supayane sapa prajurit sing wis gawe kurang tentreme negara kabutanan kene iki yaiku prajurit sing males-malesan ora gage tandanging gawe. Ngapuntene kula mboten paham kados mekaten niku kula mboten paham. Sedaya kula niki namung buta sing mboten dunung kanjenge. Ya. Ngene. Sapa jenengmu? Kula Kolor. Sapa? Kolor ijo kanjenge. Ya. Ngene, Jo. Netepi dawuhipun Sang Prabu dalem yaiku. Sapa wae sing ngancik ana ing alas grabutan kene kudune izin marang panguwasane sing duweni kawibawan ana ing kene iki. Ngapuntene nggih, kula niki buta sing ora dunung. Tatanan kapemerintahan kula namung buta alasan ngoten niki. Iya, buta kolor. Ngapuntene wis nika dawuh. Ngene. Anane aku iki teko kene iki kautus dening Sang Prabu. Ngawat-ngawati ya semono uga kudune para prajurit siap siaga. Aja nganti Sang Prabu nganti kuciwa anggening ngregem panguwasa. Dadine aku minangkani pepatih ana ing kerajaan buta iki ya duweni tanggung jawab sing gedhe kanggo masalah bab iki. Ngapunten nggih. Kula mboten paham tatanan pemerintahan. Ya. Sapa? Kanca-kancamu sing manggon ana ing kene Buta Kolor. Ngapuntene kula badhe ngaturaken nggih. Kula niki sak temene ngono nggih kiambakan wonten teng mriki. Mboten kepripun lawang kula niki teng mriki nggih. Maune nggih sangka sengkan mboten asli mriki kanjenge. Ya. Iki ngene, iki dina. Awakmu kadhapuk dening pasukaning praja ana ing negara Yeksa Buta. Nggih, kula nggih siap mawon manut mawon. Ya. En mengkono mengko Buta Cakil on bakal tekan kene. Ya, mestine bakal diwenehi ngerti apa tugasmu. Yen ngono, aku arep bali.